Lah iki apa sih anak gantengku? Ya. Mulai mangan nih. Lah iki kucing-kucing ganteng ki. Gak tau ngalor ah. Iya le. Nah, pulang tur kowe lek wae adus di omah ojo ngale. Kowe tak dusi ngale. Nana. Nah. Mulai yuk mangan nah. Mau pedaya nanti kan. Mobil. Oh ya di omah rey. Dan gantengnya masya Allah. Gantengku. Mene adus le, mene adus, sok melayu le didusi yo.